pas rawuh teng Mbah Hamid niku turine Mbah Hamid Pasuruan nggih dawuhan, iya aku ya sering ziarah rono padahal dereng dibuka ngoten. Dereng dibuka niku. Mun niki teng mriki seminggu mandang ngendikanipun. Tapi tiyang mriki nggih semua panggonane kotel. Terus singit zaman biyen. Karo Mbah Hamid saiki nek buka teng mriki ya paringi asma Raden Said Maroteka. Dadi sebutane wonten teng mriki Sunan Kalijaga Raden Said Maroteka. Oh, sahabat-sahabat Nusantara, dimanapun saat ini Anda berada, jadi kita nanti akan ke arah Dusun Suko namanya. Itu nanti di sana ada makam yang kita kenal dengan makamnya Mbah Sunan Kalijaga Maroteka. Ada fakta unik ketika kita berziarah ke makam yang baru-baru ini banyak menjadi perbincangan banyak orang sebagai makam Raden Syahid Sunan Kalijaga Senori Tuban. Berawal dari sebuah cerita yang dialami oleh seseorang yang bernama Bapak Mulyadi, orang kaya yang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah habis harta bendanya. Dia menyendiri di tengah sawah, membuat gubuk dan tinggal di situ. Akhirnya pada suatu malam dia didatangi seseorang berbaju serba hitam dan diajak ziarah ke suatu makam yang sekarang makam ini kita kenal dengan makam Ploso Songo. Di makam Ploso Songo inilah Bapak Mulyadi ditunjukkan oleh orang berbaju hitam tersebut sebuah makam yang muncul batu nisannya sebagai makam Raden Syahid Sunan Kalijaga. Ini menika saking Romo Kyai Hamid Pasuruan ingkang timbulipun saking paman Pak Lek Mulyadi. Saat menika pindah inggih menika wonten setunggalipun paman kawula Pak Lek Mulyadi tiyang ingkang sugih. Pada saat itulah Allah Ta'ala ngekek ujian. Pas saat itu habis harta bendane yang baikpun langsung damel panggilan wonten ing tengah sabin. Yang baikpun dipun panggi tiyang ingkang bagian ireng dipun panggi dipun tangleti. Nah, sampeyan nek pengen penak lan kepenak neh, ayo tak dono makome Sunan Kali iku rumaten. Bareng ngoten tiyang kala wau dijak wonten ing makomipun tiyang Persil wonten ing makom Ploso Songo. Bareng ngoten piyambakipun beto wonten makom mriku kala wau dipun tunjukaken makom kala wau wonten tanah kosong niku makome Sunan Kali. Bareng ngoten muncul watunipun kalih. Tenger waktu kalih bareng ngoten piyambakipun baru muncul watu kalih. Jadi selama itu setiap malam batu habis sisa yang piyambakipun dijak ziarah jam 09.00 jam 10 dijak kembali
Imam Somali wonten panggenanipun tapi tiang kala wau ngger kapanpun enggokan galeng piyambakipun boten sumrap tiang kala wau. Dadi mical. Pak Mulyadi diberi amalan oleh orang berbaju hitam tersebut. Setelah selesai melakukan amalan tadi, orang berbaju hitam berpesan kepada Pak Mulyadi untuk merawat makam yang disebut sebagai makam Raden Syahid Sunan Kalijogo tadi. Kisah nyata Pak Mulyadi diceritakan kepada gurunya, yaitu Kiai Yubaidi Tuban. Akhirnya beliau berdua ini sowan ke kediaman Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan, sosok wali yang masyhur sampai sekarang. Dari sinilah Al-Mafurlah Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan dawuhan bahwa makam di Ploso Songo itu adalah benar makam Sunan Kalijogo. Aku pernah seminggu di sana, dawuh beliau. Pada tahun 1979 inilah Simbah Abdul Hamid Pasuruan berikan nama makam ini dengan nama makam Sunan Kalijogo Raden Syahid Moroteko. Tahu nang gerbangi dijak ngoten bareng ngoten lama-lama tiang kala wau maringi lampahan. Saiki kuwi wis tak kon jare Bapak Sunan Kali saiki iki lakoni. Nek kowe kepengin nek isi breke nglakoni mlaku 40 dina, nek wis bar mlaku 40 dina kandel masjid 40 dina. Sabanipun kandel masjid wonten 40 dina, engko barang-barang iki jebuken kanggo mbangun makomipun sakdalanipun lan kelebihanipun kangge ibadah kaji. Bareng pada saat itulah piyambakipun bareng ngoten sowan tengganipun kiyainipun saking Tuban nggih menika Mbah Jubaidi. Kula niku diperintah tiang pakaian ireng kangge ngurmat pesareane Sunan Kali. Niku leres napa mboten? Bareng Mbah Jubaidi, ya wis saiki yang ini wae. Ayo sowan nggone Hamid. Soal ngoten niku kula dereng paham ngoten Mbah Jubaidi. Bareng ngoten dijajiwan nggone Mbah Hamid. Mbah Jubaidi matur niki wonten salah setunggalipun santri kula dipun perintah tiang pakaian ireng kan ngurmat pesareane Sunan Kali niku leres napa mboten. Ngendikanipun Mbah Hamid leres iku makome Sunan Kali, aku wis tau ning kono seminggu pada saat tahun 79. Tahun 79 bareng ngoten Mbah Hamid. Saiki wis mbok kauri wong akeh ya paringi tenger ngoten ya mbahipun ngendikanipun Mbah Hamid. Bareng ngoten paring tenger. Lah sumpami diparingi tenger kan maringi asma sinten karo Mbah Hamid. Saiki nek mbok tenger ya paringi asma Raden Syahid Moroteko. Dadi sebutane wonten teng mriki Sunan Kalijogo Raden Syahid Moroteko. Ya, bareng ngoten nggih mbahipun dipun paringi tenger pada saat tahun 79, tapi pihak kali pemerintah mboten pingkantuk. Keranten sampun wonten teng Kadilangu mungkin gawe kisruhipun negara utawi masyarakat. Bareng ngoten maisan dijupuk Pak Lurah karo Pak Camat. Baru saat ngoten bar dijupuk nggih kita masyarakat nggih setiap bulan poso tok abdi riyatin dipun ziarahi saking tebih-tebih nggih dereng-dereng pada saat itu. Masih penasaran niku ini Pak. Kenapa kok Moroteko gitu loh? Apa sih Moroteko itu? Moroteko kan biasanya asalnya ra ono dadi ono teko. Oh. Nggih.